neng yaning talaga kadi langit oh pambang pantepas wulan upamaneka lintang toya kusuma yana sumawur Sarawu Paduka Kakang Mas ingkang ngrayeng Madukara ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kakang Mas ya jlamprong tak tampa ora liwat pangestu Tampanana kula pundi jimat paripe Antasena Padhararja nggih anakku bocah bagus pangestune Paman Arjuna slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Paman ya tak tampa pangestu ning pamanmu Tampanana Ndara bekti kula nggih Den ya dipol tak tampa. Ndara Antasena bekti kula ya kek tiba padha-padha. Wonten wigatos menapa? Wah, jlamprong. Jumbuh karo rembug ingkang wis nate dirembug antaraning kowe lan aku. Nggono wis padha kencan semayan. Kepingin bebesanan ngrabekke antaraning anakku si Antasena karo si Janakawati. Dina samengko praptaku ana ing Madukara mung bakal kepingin netepake besok kapan nggone anakmu Janakawati karo anakku Antasena bakal dikepyakake nggone padha bangun Bali Wisma bangun bebrayan jlamprong hadiku Madukara dereng ngantos paring pangandikan Sang Arjuna kedadak sowaning satreng paranggaruda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatma karya cingak kang samya mulat lang-langing triya mangungkung anakku Paranggaruda Samba Wisnu Brata sowan tanpa tinimbalan ana ing kasatyan Madukara ana wigati apa nggih nggih Paman sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra kadah wadana krana kula kumawantun ngabyantar kesanipun Paman Madukara estining manah namung badhe ngunjuk atur ngersa Paduka Paman Madukara ana wigati apa nggih Samba nggih wale-wale menapa nadyan tanpa anganti tuwinan nderekaken sowanipun rawuhipun Kanjeng Rama Prabu Ndarawati nanging pikajenganipun ingkang putra pun Samba menika sampun dumugi wonten ing tekad
tekad kula anggen kula kepengin nyeti dhateng putra paduka paman inggih menika Yayi Janakawati dinten samangke badhe kula boyong wonten ing Kasatyan Paranggaruda paman kula ingkang sowan paman. Lesmana anakku ana wigati apa sowan wale-wale menapa nuruti dhateng drenging raos ingkang tan bangkit pinambeng paman anggen kula sampun ngraosaken rara asmara kapandhuk beda ring asmara turiding dibya swara-wara bangane ora cetha krana anggen kula kepengin nyeti dhateng sekaring kedaton utawi Kasatyan Madukara putra Madukapun Yayi Janakawati badhe kula boyong wonten ing kasatriyan Saroja Binangun inggih Janangun badhe kula muktakaken ngawibawa Nyakrawati mbau dendha paman kula nyuwun Maduka maringaken putra Madukapun Janakawati paman. Aduh, Kakang Mas. Kawontenan kados mekaten dereng ngantos kula saged anampi rembagipun saking Jodipati. Malah menika anak kula Samba tuwin anak kula Lesmana ingkang sowan. Monggo sami-sami ngayunaken dhateng anak kula pun Janakawati. Wah, Jlambrong. Yen perkara iki mbok pasrahake marang aku mesti bakal ana kerampungane. Mila Purbawasa wonten asta Paduka Kakang Mas Jodipati Antasena. Piye, Pak? Samba wonten dawuh. Lesmana wonten dawuh paman. Nek pancen dadi wong lanang kepengin ngayunake wong wadon, monggo wong wadone ming siji. Yen lanang kudu lanang tenan. Aja mung lanang-lanangan kaya wong wadon pepinjungan. Yen pancen kepengin ngayunake Janakawati, monggo Werkudara uga nglarapake anak lanang Antasena. Samba ya lanang, Lesmana ya lanang. Sapa sing menang didu ana ing alun-alun Kasatyan Madukara kuwi sing bakal ngukup Janakawati. Antasena. Kakang Lesmana piye, Kang? Jebul kowe ya dilarapake karo wong tuamu Paman Werkudara kepengin gayuh Janakawati. Ya apa ora? Ya apa ora? Semangka. Iki ngopo iki? Ya pancen kepara nyata. Ning aku jane ora duwe niat dhaup karo Yayi Janakawati, ning gandeng upama aku badal dawuhing bapak. Monggo bapak kuwi sing ngukir jiwa ragaku, Kang. Ning nganti aku ora nyendikani dawuhing bapak, dosa apa sing bakal tak sandhang? Neng kene kowe bakal tekaning pati tak longgo parung padukmu. Sirna Margalayu. Kaya apa aku sing ngukup Janakawati? Wah, mati dening aku wis Antasena. Odar we, mati we. Odedian. Pitil tudengmu mongko sing ngladeni ora iso ndandani wayang
Mumet pecah dasmu kowe Antasena. Ayo Gong, Kosena. Kene iki wirawiri bingung. Ora rampung-rampung tenane ngene iki. Oh, iki ndekno nganggo topi laken sikile pincang. Golek Antasena mung mlayu ngalor, bali ngidul. Kaya ngono laden wayang. Nek nganggo kacamata. Kacamata. Sing penting glelenge sik, Tru. Mlebu warga laras ki sing penting glelenge sik. Nabuh nomor 2. Dapur murah, ayo. Antasena. Piye, Kang? Kowe ngalah aja dhawuh karo Jenakawati. Nek aku ngalah jane ora apa-apa, ning mesti aku didukani karo bapak. Monggo sing niat kuwi bapak, anakmu sing saderma nglakoni. Wis tak niati nek pancen bapak wis dawuh kaya ngono aku mung kari manut. Lho, tegese kowe cukeng wae. Mati dening aku cobanen, Kang. Mati. Sombo? Iya. Kanjeng Rama? Iya. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk, ya tak tampa pangestune wong tuwa tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Ya merga saka anakku Setija nggone wadul kelawan wong atuwamu aku. Wekasan aku sumusul marang kasatyan Madukara. Lah kok jebul bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Paman Jodipati nglarapaken ingkang putra inggih menika pun Dimas Antasena badhe kaudhapaken ngaranipun Yayi Jenakawati. Watok wantunipun Paman Jodipati tumunten calon pinanganten sayanipun dipun du wonten ing pabaratan. Lho. Lah yen kaya ngono kuwi jenenge ora adil. Samba ora tau perang mongko Antasena pendak-pendak diadepake ana ing kahanan peperangan. Lah mesine kowe kalah karo Antasena. Inggih, Rama, kula kawon. Pengen menang karo Antasena. Ning aja nganti kadenangan dening sapa-sapa. Keparengipun, mara tak paringi ngampil Sekar Wijaya Kesuma, Samba. Kowe mundi pusaka Sekar Wijaya Kesuma ora isa lara luputing pati. Kowe dikapak-kapaki karo Antasena ora bakal ngrasake lara. Yen perlu kowe ora bakal iso tekaning pati. Maju tandingana anake Werkudara kae. Mati kowe Dimas Antasena. Lho, kowe lha edan. Deng kaya kendang dijago-jago menyok.
Kalah, Pak. Kalah piye? Kalah karo Kakang Samba ana Werkudara perang kalah luwung tak jur-jur dhewe. Wah, ngisen-isenke wong gerang dirit tekan Madukara didu karo manten liyane kok kowe kalah Werkudara isin, Werkudara wirang. Kok iki nawang dandani lemari wae ya. Dak-dok yaene ora. Ngopo? Wah, sampeyan iki karo anake kok tutuki sirahe nek bodho piye? Bodho ya men. Anak-anakku dhewe. Nek nganti silik loro gedhe tekaning pati. Bangane aku duwe anak kalah karo Samba, luwung tak pateni dhewe. Gong, rene yo. Ini ora kowe sing ngelekke ora rampung-rampung. Ada masalah? Kuwi Ndara Antasena tutuki karo Ndara Werkudara. Maksudnya? Antasena kalah karo Samba. Luwung gawe wirang wong tuwa, luwung tak pateni. Wah, isin. Aku iki ceniningan. Mundur, Den. Yo. Arepe nek niat ping anak ditutuki-tutuki mbok mbiyen rasa anak-anak. Anak-anak iki duwe anak iki ditresnani. Nyambung sejarahe wong tuwa. Wong perang ki werna loro, ming kalah apa menang. Nek kalah ya wis, nek menang ya syukur. Apa kudu anak Werkudara ki menang terus? Hah? Ngono wae piye? Kok ndur tas-tas. Nek kalah ditakoni mergane apa? Samba ki ora tau perang kok iso ngalahke Antasena sing bendina perang. Itu mesti ana sesuatu. Udang dibalik. Apa lho? Batu. Es batu. Batu tok. Antasena kalah karo Samba iki kudu diteliti ora mung njur ditutuki. Sing tuwa ki melu mikir, ora mung isane mung ngakon, isane mung kongkon, isane mung dawuh. Wah, apa? Nutuk apa? Bagong nek nutuk. Mangsane ora. Ayo ngantem. Aja ngantem Antasena. Ngantem Bagong. Weh lah. Ngantem tenan kowe. Ngantem wae. Wis. Kaira nek arep ngopo kok ming ya wis ora. Ora masalah kowe ngantem aku. Ora apa-apa. Tanggaku kae, Mas. Tanggaku ngantem sirahku seprene stroke. Aku ora percaya. Bukteke piye? Aku ora percaya. Ya syukur wong aku ya mung ngapusi kok. Wong iki nek wong dodolan ora iso iklan ya ngono ya, Gong. Heeh. Iklane didobosi terus ra keneng ya. Wis kono terserah nek arane Antasena mangseni. Kula arep lele kula. Kandhani ngayal ora. Wah, Antasena kalah karo Samba. Ora mungkin. Nyatane wonge mundur. Tantem ora apa-apa, Gong. Wah kok iya ya. Mongko Samba ora tau perang. Ngenten mawon, pasrahke Kang Rayi. Sapa? Sapa kae adimu lho. Wah, Bagong nek yahe iki lali. Sapa to? Ndara Janaka. Ndara Janaka. Jlamprong kon rene. Jlamprong. Aduh. Modar kowe. Dikawel dantem cangkem kowe. Sing nyeluk Ndara Janaka Jlamprong ki ming Ndara Werkudara. Kowe iki ra nyeluk Jlamprong. Wah, ora ngerti ya. Ngapunten lho Janaka. Tindak mereka. Iya, jlamprong matamu. Nesu Wonten dawuh. Samba menang karo Antasena. Ana wong kang ngrewangi karo Samba aku ora trima. Lenggah prayogi Kang Mas.
mati. Wah, mati. Mati. Dimas, aku culana. Aku wis tobat, aku kapok. Wah, Antasena. Piye, Pak? Nek urung jalu ngapura jamba ujuli. Wah, licik. Diwangi karo gerangane. Yen pancen ewang-ewangan, Antasena kon mundur, Samba kon mundur. Sing tuwa karo sing tuwa. Wis. Wis, Werkudara wis. Ngopo, Pakdi? Aku njaluk ngapura ya Antasena, Sebabe Samba kakangmu tak ewangi. Tak paringi ngambil pusaka Sekar Wijakesuma. Sekar dijukuk karo Janaka. wah, Jlambrong. Jamrong. Mboten, sumpah mboten. Pisan meneh tak pancarainu. Ya aneh-aneh kok gong ora. Tak sasok melu nyeluk Jlamprong. Ndak coba. Sekali anakku papat ke tembok ya. Disikat. Menika kok ora iya ya tak tampa Janaka. Jlambrong wonten dawuh Aredi. Ajeng mala wong. Ana go mlayu kowe iki. Kowe diancam karo Janaka. Ngapa aku ora ngapa-ngapa kok. Aku ngombe es teh kok. Laine pucet. Truk cakepan sendang biru wae alah. Ngelamur. Omong go, mau cerewet kowe ngono. Diluari Antasena. Diluari. Samba wonten dawuh Rama. Iki dadi tandha yen to kabeh ingkang kumelip ing rumangkang kedununganku le daging kuwi mung pasrah pepesthening kodrat. Siji pesthi, loro judhu, telu tibaning wahyu, papat kodrat kuwi wis diasta dening panguwasaning dewa. Mula dijangkau kaya ngapa nek Janakawati kuwi durung ginaris dadi jodho jauhmu ya ora bakal kelakon. Kowe trima ya, Nggih? Iya, ngestaken dawuh mboten dados menapa. Antasena, piye, Pakdi? Aku melu mangayu bagya seketi jumurung. Dene anakku Antasena kelakon mboyong Janakawati. Ya, nyuwun pangestu muga-muga nggonku kubran karo Yai Janakawati tentrem ayem ya, Pakdi. Iya, tak pangestoni. Jlambrong. Kae, kowe cerewet ngapa, Truk? Kae wonge mandeg mlirik ya. Ndelok kene kae. Jlambrong wonten dawuh. Wis rasa to gagas. Cangkeme Bagong to urus. Truk. Kok iso diparapi Jlambrong apa to? Aku ora ngerti kok mbiyen cilik-cilane kae. Apa cilik-cilane mbiyen elik yo? Sajake. Wis. Truk. Engko nek goleki bapak aku omongno aku ana rapat no ya. Ya. Kowe arep bali. Bali saiki aku. Ora ngenteni engko. Aku bali saiki wis tak mlaku alon-alon. Lah iya. Jlambrong. Agung nendi? Anika pun bablas Ditemono sesuk bengi. Esuk bengi nek Bagong melu iso diajar terus Janaka lho, Pak. Anu apa jenenge BBM? BBM ngopo BBM?
Wis ora musim BBM. Nggon aku isih aktif. Kowe iki chattingan karo sapa? BBM wis ora metu kok. Nggon aku isih duripke wae. Mulane pirang-pirang sasi iki ora ana wong ping. Ayo wis ora ana.